nangis sajroning atiku iki nalikane aku ninggal aku ya apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa Masuwun noleni Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem Ya, dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepas ke hawa. Arah itu ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Luduk.